Wilujeng pepanggihan kaliyan kula Tijo saking Purworejo. Eling-eling Banyumasan badhe katur ngarsa juwet. Sumangga kanthi kesesatan sabdane sang guru gatekena yen manungsa urip ning alam donya bejane sing sampe narima mula kudu laras pada sabdane sang guru gatekena yen manungsa urip ning alam donya bejane sing sabar narima mula kudu eling lan waspada eling sanak lawas ketemu maneh kalingan wong urip ning alam donya maneman elingan ketan balik apa setiane kelakon janur gunung sakulon banjar patoman katingare wong ayu gasih tekan tinggal ramamen sapa dan jahe tanggalan nyambut gawe bebarengan wakul kayu cepone pada pengaron kapan-kapanane ketemu pada dewekan tulis gandes kuasa solai kapanane ketemu pada dewekan leso sekali kedung jeruk banyu milih meneng soten atine bola baleran maneman meneng soten atine bola baleran para kancah apa pada ngerti anu apa koe arek kuwi apa wis ngerti kuwi mampu teges sing keprimen supaya ku pada eling marang tembung tetelu tegese sepisan tata krama bidane kuwi temen kabeh telu kuwi pasliran dadi siswa sing utama waru putra tandurane wong aslina angel teman nawulan dudu desane lama tinggal lama bersapa mikul suka tiang tolan dan lengi banget bisa kumpul cangkeh gading beluluk tibane mireng wis kesanding ditinggal goleti maneh maneman wis kesanding ditinggal goleti maneh turi rawa kulitan kembang kuyanti urandangan goleti sing iman maning
Parimanku kandangan uradangan goleki sing iman mandi sayur paceh lembayung pahit rasane kalabudu mengalah nggo tambal butuh ramaran tinggal tangan sapa daging ember diwoten jagung jejer tambah jambe dawe disigar para selamat amo siji sing dadi pilihan ati gones denes gandes kuasa solae amo siji sing dadi pilihan ati sabdane sang guru gatekena yen manungsa urip ning alam donya bejane sing sabar narima mula kudu eling lan waspada kena yen manungsa urip ning alam donya